Bosok. Wah. Iya, ayo Endi Mbak. sing anu? Mbak Via Kok kuwi. pentil piye to? Niki Pentil. lho. Hah? Kaya aja Pentil. cetha-cetha to nane. Oh, lah ya sing rung mateng kae lho Mas, jenenge lak ya pentil. Pentil. Paringe terang ya pancen mau sore sadurunge lekas wayangan iki udan gresik. Ya, iki mengkani grimis tletik-tletik. Ha iya, Mak. Nyatane para penonton ya wis padha rawuh. Bener, padha rawuh saiki akeh penontone. Ha iya, sore mau ki isih urung matek akeh. Ya, lah saiki alhamdulillah diparingi terang karo sing gawe urip arepa grimis sithik-sithik. Ya, Sadurunge ya ndak wae dhewe ngaturake kula nuwun uluk salam wonten ngersanipun keluarga besar Bapak Cakum. Dalah Ibu Sri Suwarni wonten ing laladaning mriki nggih menika alamat Ndung Sari Tanjung RT kalih RW 23 wonten ing Kalurahan Bukir Sari Kapanewon Cangkringan Sleman Yogyakarta. Iya, Mak. Matur sembah nuwun dalu menika pareng Bapak Cakum sak keluarga nimbali kula sak rencang nimbali limbuk karo cange saka Gunung Kidul. Ha iya, Dalah kanca-kancan sor laras dalu punika dipun paringi lancar. Iya, Mak. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, bengi iki acarane apa? Bengi iki ora liya ya kuwi acarane tasakuran pernikahan panjenengane. Iki ana asmane. Ya. Panjenenganipun Mas Wahyu Kuntara STMT. Ya. STMT iki apa? Sehat tentrem. Lho. Sarjana teknik. Iya. Ngawur ora ya iki. Iya, Kalian panjenenganipun sesilih nggih menika temanten putri sesilih Mbak Amalina Farhana STMT. Wo padha. Sing kakung sing putrane Pak Cakum sapa? Ya iki penjarane Mas Wahyu Kuntara. Wo ngono. Lajeng Mbak Amalina Farhana menika putri saking Bapak Insinyur Sentot Purwandono Prasasta. Dalah Ibu Insinyur Raden Roro Novi Satriani. Wo ya ngono. Saking Balik Papan. Welok. Adoh ya, Mak. Adoh. Oh iya. Besok golek jodoh sing cedhak apa sing adoh. Sak karepku. Kowe iki ngapa melu-melu ta? Ha iya. Wis sing bakune awake dhewe sepisan melu mangayu bagya awit wis keleksanan tasakuran pernikahan. Sing nalikane akad Ganti ki ora ana tulisane. Ah ya wis ngono wae. Wis bakune melu mangayu bagya sartane melu ndedonga ya, Nduk. Ya. Muga-muga pinanganten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lajeng enggal-enggal pinaringan putra utawi golek kencana ingkang bisa tata jalma wekasan njaripun Bapak Cakum sak keluarga. Saged momong wayah. Ah iya, Mak. Muga-muga ya diparingi putra nek kakung sing dadi bocah sing soleh, iya. Sing nek putri dadi bocah sing solehah, iya, Mak. Ora arep ngular-ulari temanten putri. Wis wegah. Aku rabi wirung tau kok kowe iki senengane kaya ngono ora. Iya. Tur temanten putri wis diular-ulari karo temanten kakung. Ah iya. Ning rak ling ngular-ulari beda. Lah ya beda ning rak ya wis ana komitmen dhewe-dhewe to, Nduk. Ah iya, ngono kuwi kok ora. Iya, bener. Ha iki salam-salam luwih dhisik kagem ingkang sepisan keluarga besar Bapak Cakum dalah Ibu Sri Suwarni. Tatan kantun ugi kagem warga Gunung Kidul. Ugi kagem Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul, ya. Ugi kagem pamirsa YouTube live streaming, ya. Ya kanggo kanca-kanca Pandhagiyo, sedulur-sedulur Pandhagiyo. Apa Pandhagiyo ki apa? Panda ki kewan sing matane ireng. Heeh. Bener, Mas. Kiyo ki singkatan Ki Yusuf. Oh, ngono. Dadi kanca-kanca iki do ngelokke aku nek Ki Yusuf kae mripate ireng kaya panda ngono kuwi.
Apa ya ngono? Ya iya ngono iki. Ah iya. Uga salam hangat kagem sapa pepundhen kula tiyang sepuh kula ingkang mapan wonten ing Jakarta. Sapa? Pinjane Mr. Luki, Ya, utawa Pak Luki. ya. Sing bengi iki uga mesti mriksani YouTube live streaming. Oh iya. Wes nyenengke kanca-kanca nduk pinjane Pak Luki kuwi sebabe. Ayo mestine awake dhewe ning ndi wae mesti nyawer. Oh ngono. Wes ndile nyawer duren, ndile nyawer wah ra sebaene kok. Ah iya. Ngono ya, Mak. Heeh. Ugi kula badhe kirim donga kagem tangga kula mau. Tanggamu apa? Ya iki ya isih mbahku wong ya isih trah isih waris karo aku. Heeh. Yane Mbah Sunarto siang wau kapundhut sowan ngersanipun Gusti Allah. Mugi pikantuk husnul khotimah ya nduk. Amin amin. Ya iya. Mengki sire Mas Sulis ki arep nang omah. Wo, Arep ngopo? Arep DP. wo. Mas Sulis nanggap kowe. Ora. Iki arep DP sing event tanggal 14 kuwi besok. Ya, Wis ora usah tak kandhake ning kene kok. ah iya. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Karang Taruna Brayut Ndung Sari Karta Bari. Apa ya ngono tulisane? Ya nek tulisane ngono. Iya. Dalam panitia tasyakuran pernikahan Mas Wahyu dan Mbak Alin. Oh iya. Ya ngono ya Mak. Pokoke doa terbaik kanggo pinanganten kakung lan putri. Ya, Mak. Iki ana pamundutan. Saka sapa? Saka sing kagungan dalem yane Bapak Cakum ngersake sambel kemangi karo Sri Uning. Oh iya. Tulisane Sri Muning. Ah iya ora apa-apa. Lit Muning. Iya. Langsung bae iki ana bintang tamune penjane Mbak Lala Atila. Iya. Ayo sepati Mas. Ayo Pul. Wah, oke. Entar do. Keplaken kuwi iki Pul kuwi. Oh ya, Oke. Tua kono karo aku kok ngene ora. Wah Senen iki. Tanggaku kuwi ana sing jenenge Senen. Ah. Wis iso anggene ndi wae sapa-sapa disalami. Ah iya. Ya plek ngono kuwi. Ah iya. Nganggo klambi hansip kae. Wah, jan elok iki. Ayo ben rata. Iya. Kowe mau le nemu ning dalan kowe. Kowe yo bintang tamu dagelane kowe iki. Ah iya. Iki. Wis disalami kabeh. Kimpul diliwati, syukur diliwati. Ngono kuwi. Kuwi tangane lincip ya. Ah iya. Oke. Oh kuwi. Kae sing bagus dhewe ya kae. Iya. Kuwi iki. Ngastomik, Mbak. Iya. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mbak Lalapo. Kok nganggo po to? Lala siapa? Mbak Lala Atila. Atila, ojo kleruki lho ya. Lah. Ning kok tak rasa ki aneh nek Lala Atila iki nek gedhe. Lah iki gandeng cilik ya Lili. Berarti Lili Itili. Weh. Lah apa? Aku ora wani ngono malah blakake dhewe. Ah iya. Lah apa to Mas kuwi Mas? Oh pergi. Ngadeg ben ketok. Iya. Lho aku ya ora cilik-cilik banget lho. Iki. Nggih, assalamualaikum Mas Yusuf. Waalaikumsalam Mbak Lala. Pripun kabare sampeyan? Alhamdulillah sae. Panjenengan pripun Mas? Ayo wis
ngene iki kanane ya alhamdulillah disyukuri arep udan-udan ngene ya tandurane ya rada merkatak sithik. Iya. Nggih, hati-hati jaga kondisi ya, Mas. Heeh, Mbak Lala. Ki musime udan. Udan ki nang dalan ki sok nek ora hati-hati mergo akeh kenangan. Iya. Nah, nggih. Musim udan, musim demenan, musim Musim rondo barang to. Aja ngono. Iki lho Apa? kancane. Lho, iki Oh, kowe salim. barange kok ora. Iya. Ya kan aku golek bola. Hmm. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten ngendi, Mas? Ndung Sari Tanjung. Kok sik aku lali. Heeh. Nggih, Ndung Sari. Tanjung. Wonten lataripun Bapak Cakum. Bapak Cakum. Nggih, sak menika acara pernikahan nggih, Mas. Wayangan ngene kok. Lah ya maksudnya ki nggon nikahan ngono Ayo lho. dalam rangka tasyakuran pernikahan mbok. Nggih, sak menika Iki. Mas Wahyu Kunto, sarjana teknik, magister teknik Iya. kalian melawan Mbak Amalina. Melawan kaya wong gelut. Ya kan melawan, Mas. Iki mau mantene sing cewek wis ngantuk loh. Mbak Malina, Heeh. Amalina, yang mana Mbak Amalina? Mbak Amalina. Wis do mangkat, Sabar. wis do mangkat. Ya ora iso. Lah ngopo? Kamare sik ada beras kok ya. Ayo. Kok gresek-gresek. Alhamdulillah niki rame banget loh, Mas. Nggih, Niki mirsani Mas Yusuf. Heeh. Iki kok ya merah putih to iki. Ayo pas iki Indonesia merdeka. Indonesia merdeka kok iya, nggih. Ngaturke pandonga kanggo temanten kekalih Mbak Lala. Sik aku ganti sik ra enek buntute. Sing ora ana oyote. Iya. Cek. Padha. Ganti sing gede, Mas. Ganti sing gedhe. Karang saiki senenge ya sing gede-gede. Gantiane kok. Semangate maksudnya. Heeh. Wingi. Nggih. Kok uduk piye to? Pengalaman ketok Mas. Lah ya kae maniake ya kae. Maaf saya belum berpengalaman ya, Mas. Aku ya urung iki. Ayo golek pengalaman. Lah piye karo aku apa piye? Ora Iki mau, wurung. aku wis semangat lho wau weanan kalih ayah. Heeh. Bapake sapa? Ayahe jenengan. Wah, Jenengan tak weani ra bales yo sombong. ora kabar-kabar kae. Pacarmu anyar to? Anyar piye? Ki aku wis stalking pacarmu Ora ndelok. Ki to sik di kae. Ora Saiki pacaran terus ki ya. Ya Allah ya cemburu aku lho ya. ora apa-apa. Ki to. Nanti ora. Ki to pacarmu iki to. Nah kene reti. Iki to pacarmu to. Kowe iki. Dwi Ayu jenenge. So Dwi Ayu iki lho. Ndi kamera ndi iki pacare Yusuf iki. Jane yo cantik aku. Yo milih Dwi Ayu. Dwi sama? Aku ra melu-melu aku. Beda nek Dwi Naki cah telek. Mosok telek, Mas. Nggih, sampeyan nika nderek dedonga kagem temanten, Mas. Heeh. Mugi dadi jodoh donya akhirat, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jroning tukar padu dadi minangka bumbu. Amin. Yen to nganti congkrah salah siji kudu ngalah. Tapi iki aku ya jarkoni. Ya ora apa-apa. Ndekno nuturi. Ya ora apa-apa kuwi ki biasane doa seseorang yang tersakiti ki mandi lho, Mas. Iki, heeh. Iya, Mak. Nggih. Sapa sing arep ndongake? Lah iki tersakiti ya menyakiti ya, Mbar, tidak bisa. Kuwi malah balik ning awake dhewe. Balik ning awake Nggih. dhewe. Heeh. Iya. Nggih, Mas Yusuf kok menawi wonten request. Oh nggih, iki akeh banget. Tak wacane siji-siji ya, Mbak. Sini tak bantuin baca Ah, iya, sini. iki sing tulisane akeh banget. Aja Mbak to. Lah sapa? Ya Yayi ngono apa piye? Lah kok aku ngono kok ya ora. Ya wangi macake madhep rene. Iya. Ki. Aku sih iki nomor 1, kuwi nomor 2. Oh, iya. Nomere lho. Request dari Mbak Ririn Ciprut, request lagu Bandol Kunci ingkang ngaturke Mbak Niken. Mbak Niken. Buat yang tersayang, yang jauh di sana, semoga sehat selalu. Ki Yusuf Ansor dan Ansor Laras
Semoga sehat selalu. Sawer transfer 500.000. Iya, engko ditu. Piye kuwi ditransfer ki? Lho iki ana sing cash ning ora semono. Iki. Iki dari Pak Nafi Asari, Pundong Bantul. Nggih. Salam. Dari Pak Dr. Haji Sukamta, anggota DPR RI dari DIY, dari Parangtritis dan Pak Yani, lha kae to iki anggotane. Sapa iki Mas? Faturrahman. Faturrahman, anggota DPRD dari PKS. Partai PKS. Untuk Ki Yusuf Ansor beserta warga AL Ansor Laras. Iki ganti Atila Laras ora itu? Ha iso. Ora itu. Beserta kok iyo ip sapa kae mau? Lancang. Ini Mas. Beserta masyarakat yang hadir khususnya warga dusun Sari Tanjung, Mukir Sari Sleman, untuk kedua mempelai selamat menempuh hidup baru. Semoga pernikahannya menjadi awal yang membahagiakan. Amin. Dan sakinah mawadah warohmah. Amin. Aja karo nangis le maca kuwi. Lah aku mbiyen ora ndongake ngene iki, dongane do elek-elek oe. Semoga cepat sadar, semoga cepat sadar. Iya. Sawer transfer 500, matur nuwun, lagune alamate anak soleh Mas. Oke, siap. Iya. Ini bagi yang soleh-soleh ya monggo. Heeh, wis gak kono, rono aku tak. Wes iki tok. Heeh, iki. Lho, piye to? Liyane ning HP. Oh, liyane ning HP. Endi HP-ne? Iki lho, iki. Ndi? Arek ngopo? Ki mau lho. Iki HP. Iso love iki sapa ki VC kene? Gak. Ora ndek paketan kono. Nggih. Iya. Sak menika ingkang pundi rumiyin, Mas? Sing apa iki mau? Bandul kunci. Bandul kunci. Heeh, Mbak Niken. Heeh. Oh nggih, monggo Mbak Niken. Ayo Mbak Niken, jumeneng Mbak Niken. Iya. Monggo Disepoti iki. Sugeng dalu Mbak Niken. Selamat malam, Dede. Bagaimana bahagiakah Anda malam hari ini? Bahagia no. Terzolimi. Kok terzolimi? Aku mau ndelok story ini kok Anda memblokir kontak ini ngono ki Mas. Iki. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Wiki. Ayo, iki nembang pamundutan apa? Bandul. Pamundutan Kunci. saking sinten? Mbak Ririn saka Hongkong. Oh, Mbak Ririn yang di Hong Kong. Wiki. Wiki. Ora pati apal iki piye? Ora apa ya? Ngepek. Nggawa kepean. Iya. Wiki. Wiki. Tolong HP. Ayo HP-ne digawa ora apa-apa wiki. Ayo main darek main apal kok ya wiki. Iya. Nggih, kagem Mbak Ririn. Sugeng midhangetaken. Nggih. Wiki. Dari Hong Kong. Heeh, mau bapakku Pak Seno Kalasan, aku mau metu Kalasan iki aku ora mampir iki mau mung titip tembang Sriuning Pak Seno Oh, nggih. Kalasan. Nyawer mboten? Nyeh? Nyawer mboten? Nyawer. Tenang wae. Yes. Masuk kas. Wiki. Aku Wiki. mendem sik ya. Mau kono ora? Gitu. Aku yo gawa aku lho. Kok nek mules lho. Sitik-sitik wae. Heeh, wiki. Tipis-tipis wae. Bandul kunci yo. Slendro apa pilok? Oh ya, mangga. Monggo. Mas. Sukiri makasir. Sak lumahe bumi
ora apal iki. Nggih. Niki wau anggitanipun sinten, Mas? Apa lho iki? Anggitanipun sinten? Aku kan udu penyanyi tadi ora apal, sampean sing ngerti. Iki. Weke. Nggih. Niki wau napa judule? Bandul kunci. Bandul kunci. Ceritane tentang apa, Mbak? Kunci karo gembok. Bandul. Kunci karo gembok. Iki kunci. Iki gembok. Terus Ayo dienggo buka. Gemboke kuwi kok kuncine iki. Rasa dijelaske. ya iya no, kan aku nggak tahu. Iya, iki. Nggih, samenika wonten pamundutan malih saking tuan rumah napa pripun, Mas? Ada iki sambel kemangi iki. Sambal kemangi. Request Mbak Lala Atila. Oh, nggih. Karo Lintang Asmara saking Pak Murgiarto, Banjarnegara. Nggih, Jawa mengki Tengah. Lintang Asmara kita duet ya. Karo sapa? Kalian jenengan. Wah, aku ora apal kok lagune kok. Ya apa lo Galuh lho sing apal. ya apa lo Lah iya karo galuh wae. Karo sampean. Emoh. Heeh. Oh iya wis. Sampean. Heeh ya wis, gak nesu. Iya. Iki. Niki napa riyen, Mas? Sam. Karo juang lho, karo juang. Emok blangkone plentang kok. So cebleh ngono ki piye to, Mas? Mas. Iki lho kacane iki lho iso apik-apik ngene iki. Lah kuwi kan Salah. Ki ana yo piye? mondolan kaya ikut. Iki kudu direparasi sak silahe iki. Iso langsung belereng, guys. Kayak mau-maune yo piye. Andane inspirasine ki apa? Iki apa ora dikabari iki ra mlebu grup apa piye to, Mas? Mbah iki. Ora mlebu grup mesti. Ah iya. Kancane demes-demes ngene lho. Iki kaya nek putih-putih ya. Kaya ciduk nggo cawek kan. Kaya nek putih-putih ya ki lho, Mas, gek beskape putih, blangkone putih. Dadi wonge ketok ireng. Iya. Nek nggon petengan prayogur ketok untune Ah tok. iya, iki. Ya sing ketok liyane. Heeh. Ki apa pamundutan sambel kemangi, Mbak? Nggih, sambel kemangi. Oh, isih slendro. Aku butuh nafas buatan, Mas. Ah, kayak dhewe. Gawe dhewe. Ngene berarti. Ah iya. Nggih, sambel kemangi nipun sampun, Mas. Nggih, ampun, heeh. Wis kuwi HP-ne kok. Ki air. HP-ne sapa? HP-mu. Ki HP-ku. Ngopo? Lho, kamerane lho. Ngene. Oh, padha naku tetepan. Ayo ta. Apa? Piye? Ala padune kowe arep njaluk WA aku to? Ora. Ra ngaku. Heeh. Ya sing kok njaluk kanca-kanca kowe gampang durung duwe kok. Iya. Nggih. Niki ayah mboten tumut to? Lah kowe Ayah ingkang pundi ayah? kowe lho kowe. Sing pundi? Nyekel HP iki lho. Oh niki ayah niki. Niki ayah. Heeh. Kok mboten mirip, Mas? Hah? Beda Bapak. Oh sing niki iki lho mirip iki. Nggih. Nggih. Sapa ngerti dipek mantu. Ya nek ora dadi bojone ayah. Oh, tak keplak. Kok dikeplak piye to? Oh iya iki lho wis kencanan karo ayah. Beberapa hari yang lalu ayah ki anu WA nggih ya nggih. WA. Kuwi ampar, kowe rasa geger yo, Mas. Wis WA anu apa salam buat keluarga. Iki ning ngono omah kuwi. do ndelok lho iki. Lah kan ngomah. Lah Lah iya. salah ra melu. Lah iya aku kur ngomong nek omah do ndelok. Lah iso. Kowe iki. Iya. Sungkem ya, sehat-sehat nggih. Nah, wis dongake sing apik-apik ngono kuwi. Lah Iya. nggih. Kowe iki. Iya. Engko nek aku ro ayah kowe dadi anakku. Ora gelem. Lho kok emoh? Tak sak ngopo-ngopo kok. Parah iki. Apa nih? Mas, ada pesan. Apa? Apa iki, Sit? Tak wacane Mie ya. ayam. Oh, sikik to. Oh, niki. Heeh. Nemu. Heeh. Request nemu saking Bapak Cakum. Oh iya. Nggih. Iya. Nemu niki spesial buat temanten ya, Mas sudah menemukan jodohnya niki. Spesial buat temanten. Heeh. Ya ngehno kono. Ya maksudnya lagune nemu Oh, ya ngono kene dhisik kene. Ah, radol.
Sabar, Iya. untung aku sabar. Heeh, Iki men karo dikancani. Niki Mbak menawi Mas manten kali Mbak manten kersa minggah panggung lho Mas. Heeh, nembang. Nggih nembang bareng. Monggo Mas, Mas Wahyu. Mas, Iki. Mas. Wis mangkat diomongi kok mau wis Malah mangkat. bobo, Iki. tanggapne wayang bobo. Tak omongi. Kowe le bali rene iki nek gara-gara. Dadi aku apal niteni biasane nek apa event tasyakuran pernikahan gitu. Wayang limbukan ngene iki tak delok ki temanten Kakung Putri ra ono. Bareng gara-gara kuwi bali wis usuk-usuk rambut per. Kuwi kira-kira bar apa ya Mas ya? Kan udan to, Dik. Oh, udan. Tak kira di Wah. Nah, iki. nggih niki nomor riyen Mas. Niki apike awak dhewe duet sik deh. Apa? Duet Lintang Asmara ya. Oh iya, heeh. Wis manut bae aku. Ya kudu manut karo wong wedok. Lho. Kok layak ora kon dilarani piye wong lenang kon manut wong wedok. Lah wong wong lanang ki kokean ngatur tapi tidak ada apa-apanya. Weh. Ya ora ngono. Ya ora ngono. Nggih. Ngatur Kan tok. tresno Dek. Iya, sida-sidane. Yo marai masa lalu wi lho Mas sing bahaya. Heeh, ya wis ora apa-apa. Dasare ya musim adem ya to. Sing penting karo sing saiki aman-aman bae. Mana? Heh? Lah ndi golek kendang? Kon golekke? Batal kok. Biasane wong wedoke WA wong lenang golekno aku mbok digolekke apa wong lenang sing selo. Kuwi asline sing diarep iki sing di WA kuwi. Oh ngono. Kuwi iki. Berarti nek aku WA sampean ngono? Ayo karile arep niatmu to ya kowe iki. Lah jaremu mau ngono ra sportif no. Ya wis lah. Ya wis ngono kuwi intine. Berarti anu ora. Kuwi iki. Berarti ora iki. Ora apa to? Iki kok sindanmu kok anu Mas. Napa? Anu ngrasida. Ora. Lho kok galak-galak to? Maksudnya cantik-cantik ngono lho. Kuwi iki. Wedi aku Mas. Ora apa-apa jolinggo. Wedi aku. Iki mau sing nemu. Ben dikancani karo saka kene nomor 4. Iya. 1 2 3 4 niki. Heeh, kuwi iki, heeh. Cilik karo gede. Oh niki 6 remampu mateng ngono berarti. Kena bosok. Wah. Iya, ayo Nanti Mbak. sing anu. Mbak Via Kok kuwi. pentil piye to? Niki Pentil. lho. Hah? Kaya aja Pentil. cetha-cetha to nane. Oh, lah ya sing rung mateng kae lho Mas, jenenge lak ya pentil. Pentil. Kuwi iki. Oke aku. Iya. Ingkang pundi? Ingkang menika. Mbak Via iki lho sing nganggo kebaya ungu kuwi lho. Lah ungu kabeh. Ungu kabeh to ya. Heeh, ayo Mbak Via. Ayo Monggo Pol. Mbak Via. Seperti Pol. Iya. Selamat malam. Selamat malam. Dek. Kakak. Ngalah. Iki tadi. Iki aku ngerti iki. Kakak beranak ngono to. Kok iso? Kok iso? Lah aku beranak wisan sukses. Lah ya padha to. Salaman. Ah. Wah, wis. iki. Beranak kabeh. Piye kabare yo? Alhamdulillah. Ya nek aku duwe bojo. Ya, Aku lak cetha beranak nek duwe bojo. Lah kowe piye? aku ora duwe yo. Apa ya? Neng ana anake. Ono. Oh ya ora apa-apa lho wong Lek. Ya apa-apa ya, iki jenenge perawan sukses. Perawan sukses. Heeh. Lah nek kaya aku apa? Ya ora sukses berarti berkade ndek bojo. Wong duwe bojo kok ora Pengen sukses. pengen sukses ra. Kepiye carane kepiye? Iki akurat ya Mas. Wah, solusine ora bener iki. Nggih, selamat malam Mas Yusuf, Malam Adik. juga Mbak Via. Nggih, gimana kabarnya? Jelas kok. Tenang nih. Pacare anyar. Nah, kowe mau wis tekan orang kabare? Wis suwe iki. Pacare anyar. Wis suwe iki.
Wis Diupload. suwe ming kowe ra ngerti mau iki. sampean tak tag nang Instagram kok ora di-repost. Lah, Aku Sombong ora nyekel ora. HP ya di ngapura. Ditiliki sik. ket mau dalang kok ya. Aku ket sore mau lho, Mbak. Oh, tak kira lagi iki mau. Endi? Kuwi lho. Yusuf Ansori kuwi tuh. Oh, udu berarti. Lah udu aku. Profilku ku sing gambare aku udut iki lho. Endi? Iki. Lah mau sapa cah? Kuwi Pak Udu. Sing kok kene wae kok ndak tau buka-bukake kene kok. Salah Udu masuk. to, Mbak. Sumpah isen aku. Salah masuk to kowe mau. Kowe mau masuk nggone sapa? Sumpah Mbak, aku ora ngapusi sumpah. Oh, kleru lehmu mbok. Gek bocah iki mau masuk nggone sapa ya? Kusik dilit ya, Mas. Heeh. Tuh iki. Satu men. Iki Mbak, iki lho. Lah kapok sisan kowe. Beda to. Kuwi fotone ning pantai. Gone sapa cah? Iki lho. Mau du aku. Ya kapok. Berarti pancen ora dibalesi to? Ora. Koclok ki aku. Digantine Ora diganti. apa-apa. Iya. Diganti wae kek di-follow-follow ngono. Mah sombong ah. Aku wis follow IG-mu lho, Ah. ngece ta. Heeh. Iki sinden larang ning kaos kakinan lho. Kok kaos kakinan piye to, Mas? Wis didelok sikile nggo kaos kaki warna ireng. Endi? Mau pas ngadeg kowe. Kuincen ya ngono ya, Mas. Kok ngece lho. Loh, wis nganggo game body lotion barang kok. Malah dadi gudriken. Iya. Kuwi apa, Mbak? Pertamane apa? Kronologine apa, Mbak? Kerep neng alas iki. Nganggo kronologi. Heeh, iki heeh. Nggih. Mas Yusuf, Heeh. kula mriki menika saking Dene, saking dene. ora maksudnya dikon Pak. Heeh, sing dawuhi Pak. Cangkum. Sapa ya lali ya. Sapa? Pak seragane apa Mas jenenge? Sapa? Sukawati. Oh. Nggih, Bapak Sukawati. Ingkang pundi Bapak Sukawati? Wau pundi nggih? Lah niku ada. Bapak. Ingkang ngasta peci menika. Ah niku. Nggih, mbok menawi ajeng bawa napa pripun? Oh nggih. Monggo mriki Pak kepareng badhe Lali aku. nyekar-nyekar. Nggih, Pak. Oh mboten. Ning sawerane kudu ngalir lho. Oh nggih. Siap pun Nggih. WA, pun WA. Pun WA. Sik tak macane sik ya, Mas. Heeh. Nggih. Endi mau? Iya. Bapak lho niki napa Bapak Sukawati. Sekedap. Request paling. Oh nggih. Matur nuwun sanget katuraken dumateng Bapak Cakum, Ibu Sri Nggih. Suwarni sedaya keluarga, Ki Nggih. Yusuf Ansor, Mbak Lala. Ansor Laras ingkang paring panglipur dhateng masyarakat RW 23 saking Ketua RW 23. Nggih. Nggih, Pak niki RW. mbok menawi ngersakaken lagu napa pripun? Mboten ngersake. Oh nggih. Bapak Suko, ngersake mboten Mas? Mboten. Oh mboten. Mboten ngendikane mboten. Nggih, mboten. Lah wis iki mau minangkani sing ana dhisik Nggih. saka Pak Seno Auri Kalasan mau ngersake Sri Hunding. Nggih. Ya, iki ya diaturke kanggo Pak Luki sing ana e Jakarta. Oh iya. Nggih, Pak Luki. Mbak Anggi sing minangkani. Mbak Iya. Andi. Wis gek kelomotan sik ora. Lho, mesti nggo lotion gara-gara mbok lokke mau lho, Mas. Uben Kowe iki cowok kok e ya lho sing. jan. Iya. Marina. Malah promosi. Aku ya arep sih. Ayo Mbak Anggi. Ayo Mbak Anggi. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu, Mbak Masya Allah Anggi. cantike. Kono gek do sharing skincare kono. Kowe nganggo apa, Jeng? Kowe nganggo apa? Kamu pakai apa? Ngono kuwi karo kowe. Aku ora nganggo. Lah ya iki lho nganggo hand body lotion ben ora meko. Ben lunyu ya, Mbak. Ben lunyu. Wah, iki nyemoni wong Gunung Kidul iki. Ora nyemoni Mas, iki jenenge kasu nyata. Nek meko kuwi banyu Gunung Kidul e. Oh. Nek kapure. Ah, iya. Nggih, tapi menika wau napa Mas? Sri Huning. Sri Huning. Iya.
Sri Uning Mustika Tuben. Hati-hati kok kelingan sing biyen-biyen. Heeh. Pada-pada duwi ya, Mbak. Nah. Heh? Padha-padha. Pada-pada duwi. Apa? Maksudnya mau lho pacarmu mah jenenge sapa? Duwi. Kok ana Duwi. duwine kakek. Oh, iya. Ketoke selerane sing duwik-duwik ya, Mbak. Aku ya ora aruh wong ya. Raro. Karo. Delalah nemu sing pas sing apik. Tenan raro. Ora Tenan. Ora. Raro. Ora tenan. Tenan. Ora. Tenan rung roh. Tek sapa? Matur nuwun. Nah. Iki mburi kok heboh meneh nang apa to, Mas? Sing jaipong kepyah iki. Heeh. Iki. Gek le dipikirke iki sapa? Loh, sampean. Lho kok aku? Aku ngopo? Biasanya anggere nek sinden utawa bintang tamu anyar wedok ngono ayu ngono ki terus di WA. Langsung boten. Masa iya ngono to, Mas? Mula mau ora tak salami kok ulate elik. Kandhane kok kowe iki. Ternyata. Wi ora ulate digawe elik. Lah piye, Mas? Ora pol guyon ki. Kuwi nek nesu angel marine. Oh ngono, mutungan to. Mutungan. Cup cup cup. Kuwi nek nesu dikramasi mbokne. Oh ngono. Cup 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 sayang ngono. Nek nesu kok kukur-kukur apa? Kowe iki. Iya. Ya. Iya. Ki mau. Yo bintang tamune ngadeg yo. Yo bintang tamune yo. Iki ketoke kudu tak jemput, Mbak. Sini ayo. Ayo, Mas. Ayo to. Ora gelem. Ayo nyanyi. Ayo to. Ayo. Maroto Yudo, saya bilang. Kok Baroto Yudo Jaya Binangun. Ayo. Iki bintang tamune. Iki piye kanca-kanca setuju apa ora? Setuju. Ah, Ayo, setuju. ayo. Angger wis aku sing nuding kudu munggah. Loh. Ayo. Ah. Kok iringane koyo ngono? Lunga terus lunga kuwi kok. Asem dijagake kok ora. Ayo, Mas. Kuwi lho menampilkan blangkonmu sing istimewa kuwi lho. Mau tak kira mantene kuwi lho, Mas. Mantene kok melu nabung. Sopo kuwi aku? Sopo? Kayak iki ontran-ontran kok ngendi to iki? Kek gaya ontran-ontrane niki kek kepiye. Ha iya. Nggih. Oh bintang tamune mejen, Mas. Ora gelem wae. Ora gelem. Monggo wis kadung nampa bayaran. Ya gitu. Piye Iki. kuwi? Oh serampat. Oh, serampat. Arep joget, Oh, iya. Mas. Oh iya ya. Ayo, Mas. serampat, yo. Hey! Yo! Ah, sik. Pel, pel, Cincin pel. ke sik. Awas. Yo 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 yo. Ah. Yo yo. Lan salimu ngati
bapak-bapak, ibu-ibu. Talon niki sowan neng jangkringan. Ayo Semar, ayo Mar. Aneng dalan weruh perawan. Piye? Aneng dalan weruh perawan. Aku langsung ora katon. Calon iki mengkolak kewirangan. Ngapa ora stand up komedi wae? Bisa lucu. Wedine dikeguyu. Heeh. Monggo, Monggo ingkang badhe nanggap. monggo ingkang badhe nanggap. Niki dalang nggih saged niki. Nggih. Nggih, kenapa, Dek? Terus ke jula-juline kok. Ora iso, yakin. Ayo ndagel kok Yo ya. ndagel yo. Mboten lucu, Dek. Nggih, kanca-kanca niku pun do ngecing kula kabeh. Ayo karo bintang tamu wedok ya omongan karo bintang tamu. Nggih, wingi kula mayang wingi nika. Woi. Do dendam kula batur-baturke. Kula do kon ngelapi slop kula kabeh. Dalang manuh ya iki. Nggih. Iki. Nggih. Iki Kok aku. ngono ta? Nembang sik no Nembang sik ya. Bang opo? Lah napa manuk? Aku kisen nek Alah isen apa wedi sik ning omah. Ora apa-apa. iki cerak gone maratuaku. Nggih mboten napa-napa to berarti anu tunjukkan bakatmu ning gone maratuamu. Ngono lho, menunjukkan bakat ki lho. Pak Bu aku iso lucu. Mosok bakat tok bakat rusak. Tangane. Iki aku nek grog iki mesti yo iki. Jan kaya Semar, plek Semar. Yo gandrung yo. Apa ya? Suminten edan. Cempluk karo gendro. Aku rapal. Apale apa apale? Roro jonggrang. Roro jonggrang ora apal, Dik. Mosok Bandung kok ngene. Oh. Bandung. Iki bambung nek. Bandung lah. Pun nggih. Iki bambung Bondowoso. Anu nyanyi. Kula ora iso nyanyi. Lah iki mau iso. Wow. Nggih, sakniki lali. Stand up wis, stand up komedi. Stand up komedi ya itu. Niku yo ora iso. Kula niku napa-napa ora iso nek mboten cetha ngeten iki. Mboten iso kula niku. Ora ngomong dremis ta ora. Yakin. Ora iki yo 50 kilo. Yo. Oh, 100 to. Wonten Dik. bumbu. Kok kaya Wisnu ngarani. Mosok 50, Dik. Ah ya wis, genah kudu iso apa-apa iki. Yo. Lungeng kadung lumambat wet. Ora semono. Mas piro Mas? Lanineng. Lungeng kadung rumambat wet krambel kadeng. Pripun rakmun kaya seriusan. Kono rondo. Kowe nyindir aku. Oh, kowe nek ora ngene kancaku. Piye nek sik dibacotke sik iki mau. Kosek dibacotke sik. Kowe nek ra nggone kancaku apa ki mau? Ora apa-apa. Kosek baleni sik. Ora apa-apa. Apa ki mau apa? Aja cedak-cedak. Piye Mas? Aja cedak-cedak. Piye? Iki tenang. Nek ora nggone kancamu mau piye? Aku wingi ngibeng kuwi di screenshot. Rajin nemo. Kinutang kutang tansah bisa lelati. Para Tata susila dadi takotolada. Nabi main-main. Kudu
maesai Kudu kaya Luring kabudayan Winurasa Ekor semanca Rahayu Tantram Angom bangkam Bongko Oi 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 Kudu kamunan Gede maesai Kudu kamunan Luring kabudayan Iku lansa Kain bangsa monco Rahayu Tantram Angem bangkam boko Anu dek lala Niki kanca-kanca Ansor Laras niki yekti kanca-kanca ingkang pinunjul ing reh guna karawitan menika. Nggih. Mila kedah dipun tes. Nggih Oh, ta? kita dites oh ya. Puji kumuka langgeng puji ku tansah. Ayo ayo ayo. Gawe srana dayang nyatane Dalam saramungan nadya netok rasane kaya sandingan dong wong cantik kan saleledan gampang biru wong wing angen nanging ati sekali satu satu dalam yo duta pujiku tansah sumadi Sini, nggih, bakene Iki jane wayangane sapa tak takon. wayanganmu. Oh, iki ambil alih. Aku salah dikon maju. Iki nek mayang kulinane nembang ngene iki napa? Oh, ngoten niku. Nggih, bakene ngeten, Dik. Bakene nderek bingah pranyata wonten ing Lalat dan Sangkringan menika lumadzining upacara adat temanten wayangan menika tasih lumaksana saengga sumbut kalian kekudangan keistimewaan daerah istimewa Yogyakarta. Saengga keistimewaan menika ndayani raharjaning para kawula UMKM menika para dagang kapaingan sami. Iki sambutan iki. Nggih. Nggih, sambutan. Nggih, matur nuwun nggih, Dik, nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Nggih. Yo, Malangan. Wes. Iki sambutan kok njaluk bayar. Makasih ya, Mas. Sesuk tuku blangkon. Aja kuwi meneh. Nanti Blangkone aku anak tak tenan. buang. Nah iya, heeh. Wingi. Nggih, terima kasih, Mas. Sehat-sehat selalu. Salam Nggih. buat yang di rumah. Nggih, siap. Iki tak neruske lakon sik. Oh, nggih. Oleh to? Boleh. Engko chattingane dilanjut ning omah engko. Aja ngono nonton lho. Ngopo? Ayangmu nonton. Wis turu ya Oh, iki. ya wis. Jam 8 wis turu kok iki. Iya. Nggih, terima kasih, monggo. Nggih, matur nuwun. Sedaya lepat nyuwun pangapunten nggih, Mbak Lala. Nggih, nyuwun Iya. pangapunten, Mas. Nek enten luwe balik nih. Kepiye wingi? Lah ya nek wonten lepat nyuwun pangapunten, Nggih. nek ana punjule balik nggih. Nek wonten kirange kula suwun, wontene kepunjulan mboten kula balekke. Nggih, matur sembah nuwun sedaya mawon. Matur nuwun, Mbak Lala. Iya. Ayo nduk neruske lakon sik. Iya. Aja kedawa-dawa. Iya. Mundak ngladrah ya, Nduk. Iya. Ayo kirim fatih kasih kanggo para pepunden dalang ya, Nduk. Iya, Mak. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugraha wa ilaruhi para pepunden dalang sakno swantara Al-Fatihah. Ayo, Nduk. Iya. Alon-alon wae. Iya. Banter ya ora apa-apa. Banter ya ora apa-apa. Iya.
tansah marpamuring sukma sinukmaya winaya ing asape sinemban telenging kalbu pambukaning warana